Neng anu ngedok si oleh sakmene jenazah teko. Neng gunung iki sadar. Sopo wis mari. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullah ta'ala nafa'ana bi wa ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rubai masak Mas yo. Iya tuwa. Rubai rek. Si Irfan. Tambah suwe berarti tambah tuwa iki. Iya, sampai ben 10 gak yo mumet. Laba. Iya gak diterangne, diterangne katanya. Gak usah diterangne wis. Ora maksud iki enek keterangane bare, Pak. Oh, Ora mulak anu letok ngono, gawe tok. langsung ae maca dalam kurung tok ya. Bab rubai to iki bab nerangaken nasihat-nasihat kang bangsa papat. Fi ing dalem iku rubai sab'atun wa salatuna mau'izatan utawi 37 mau'izah. Ping 4. Iya. Yo, Iya. piro? Oke. Tamaniatun utawi kang 8 akhbarun. Pira-pira hadis wal baqi lan utawi sisane asarun niku dawuh para sahabat. Al maqalatul ula utawi maqalah ingkang kaping 9 nggih menika ruwiya dipun riwayataken an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi kala niku ngendika sapa Kanjeng Nabi li Abi Dzarrin Al-Ghifari teng sahabat Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu wasmulan utawi asmanipun Jundub bin Janadah namine Jundub bin Janadah. Ya Abu Dzarrin wahai Abu Dzar jaddidis safinata fa innal bahra amiq. Jadid kudu nganyari panjenengan sampean as-safinata ing prau. Alasane napa fa innal bahra krana sak temene segara amikun niku jeru. Ae maksude ahsinin niyata fi kulli ma ta'ti wa tadaru. Ya. Liyahsulalakal ajru wan najatu min adzabillah. Ahsin kudu ngepik-ngepiki sira niki tafsire. Jenengan iso nafsiri beda gak apa-apa. Pokoke anyar ana praune. Nek teng mriki maksude apik-apik ana niate fikul 5 ing dalem saben-saben barang tak kang nglampahi panjenengan wa tadzaru lan ninggalno sapa panjenengan. Tujuane liyahsula supaya dadi hasil laka kangge panjenengan al ajru apa ganjaran manajatu lan slamet min adzabillah saking adzabe Gusti Allah. Titik. Wa katabalan sampun nulis al imamu sapa Imam Umar Al Faruqu ila Abi Musa Al Asy'ari teng Abi Musa Al Asy'ari radhiyallahu anhuma. Anu kirim surat ini kataba ilanu maksudnya nulis surat. Ngelayang. Nggih. Ngelayang maknane Mas. Layangan lho, Pak. Oh iya, layang swara. Apa iku? Di surat itu. Lho lah yo. Iku lho apa munine kok apa iku? Man kholasot. Oh iya. Man utawi sapa wonge kholasot ingkang resik utawa bersih murni niatu apa niate man kafa moko bakal nyukupi huteng eman sapa Allah ma ing barang bainahu ingkang wonten ing antarane man wa bainan nasi lan wonten ing antarane manungsa. Niate sing apik insyaallah beres urusan. Wa katabalan sampun nulis Salimu benu Abdullah bin Umar bin Khattab putune berarti iki. Lan iya no. Iya kan? Iya. Putune Umar bin Khattab niku nulis surat teng ila Umar bin Abdul Aziz teng Umar bin Abdul Aziz khalifah paling keren dari Abbasiyah.
yang memprakarsai nama? Raweh 36. Nggih, Pak. Yang memprakarsai penulisan hadis, mempanitiai. Termasuk Imam Bukhari, Imam niku, Muslim niku niki antara lain. Lah niku nulis niku i'lam ya Umar, warwa wahai Umar, weh ngandani lho. Anna aunallahi sak temene pinulungi Gusti Allah lil abdi teng kawulane iku bi qadri niyati sesuai kadar niatipun. Faman khalusat moko sapa wonge khalusat kang dadi murni niatu apa niate man summa mongko nuli tamma moko dadi sampurna ya Mas. Tamma moko dadi sampurna aunullahi apa pinulungi Gusti Allah lahu teng man. Pokok pas wadahe Gusti Allah insyaallah sip. Khalusat apa khalasat? Nek nganggo anu ya khalusat Mas. Nganggo. Melo apa jenenge? Tak ulang. Kan makna bersih. Nek khalasat. Nek khalasat paling ya padha, tapi biasanya nek duwe watak makna bersih iku bersih, mulya, kotor iku wazane faula. Tahura. Ngono secara kaidah, tapi nek kamu bangga toharo. Nek kamu sarufa, ono sarufa ya surufu, karuma ya krum. Mulya. Ya diwaca misal duwe kamu surat apa? Ben genah ngono. Lah niku. Khalaso. Gak patek jas. Napa? Khalaso nek niki. Aku khuluson apa nek khuluson? Boten enten. Kayane. Oh, kayane. Khalaso Mas. Melok kamus ya. Soalnya wis dipeseni ambek Kiai Termas ya. Kudu simai. Simai melok kamus. Khalaso. Faman khalasat niyatuhu tamma ni aunullah faman khalasat niyatuhu tamma aunullahi lahu. Moko dadi sampurna pinulungi Gusti Allah teng man niku wau. Waman naqasat moko sapa wong lan sapa utawi sapa wong naqasat iku kurang niatu apa niate. Naqasa moko dadi kurang anhu saking man aunullahi apa pinulungi Gusti Allah bi qadri dalika sesuai kadare niku wau. Kadare niate niku wau. Niate 10 nggih insyaallah pinulungi Gusti Allah 10. Nek secara jumlah wa khudziz zada kamilan. Nomor kalih wa khudziz zadalan kudu njupuk sira azzada ing bekal kamilan hale sampurna, bekal sing akeh lah. Sing pepek fa innas safara krana sak temene perjalanan fil akhirati teng akhirat ba'idun niku adoh fi wayatit ta'abi wonten ing dalem puncak kesusahan, payah. Niku nomor kalih. Wa khaffifil himla. Wa khaffif lan kudu meringankan. Maksudnya ya apa maksudnya meringankan? Ngentengno aja akeh nggawa lah. Al-himla teng beban. Bikasril ha'i kelawan kasrai ha maksude ai mahmulika perkara kang mbok gawa minat dunya saking dunya. Alasane napa kok kudu dientengno niku fa inal aqobata kaudun. Krana sak temene undak-undakan niku akobah niku kaudun apa Mas? Angel. Yo angel banget. Nggih, kaudun angel. Bi fathil kafi kelawan fathai kaf wa dhammil hamzati lan dhammai hamzah. Ai maksude inna tulu'a aqobatil jabali sokbun sak temene ngunggahi apa undak-undakane gunung sokbun niku abot. Fa inna umurul akhirati krana sak temene perkara akhirat niku sabihatun padha bil bahri kelawan segara al amiki ingkang jeru wa bis safari lan uga padha kelawan perjalanan al ba'idi kang adoh wa bil aqobati lan uga padha kelawan apa jawane Mas? Oh, dalan angel. Oh, dalan angel Aqobah. Aqobah iku iki ya. Juga dalan angel lho, Pak. Oh iya ya, ndak iso mbrangsut ya Mas. Tetep ae nyandet. Angel. Iya. Dalane angel. Ya undak-undakan kuwi asobak tikang soro dikathrotil ahwali krana akeh barang-barang kang ahwal niku apa Mas? Kembatan. Nggih, medeni barang sing medeni. Buat karep wis. Haul niku perkara sing medeni. Nggih. Ya, pokoke wis. Wa akhlis lan kudu memurnikan sira al amala teng ngikhlasno maksudnya. Al amala ka iso tapi angel. Al amala ing perbuatan fa innan nakida krana sak temene wong kang
nakit niku kritis, Mas. Ini berat ya, Pak. Apa? Berat. Gusti Allah. Oh, maksudnya Gusti Allah. Oh nggih, Gusti Allah itu kritis, maksudnya teliti. Nek wong kritisan teliti lho, Mas. Gak teman-teman lah partai Gusti Allah iki, Pak. Iya, maksudnya ku gampangane ngono lho. Kayak dene Baduy iku mang ngono lho. Sinten sing badhe ngisap benjing Kanjeng Rasul? Ya Gusti Allah dhewe no. Wah, aman lho, langsung budal deh. Lah kok iso tenang ngono? Wah, kula mben gak ada pengalaman elek kali Gusti Allah. Oh, enakan. Heeh. Al-mu'tabiru al-mumayyizu. Al-mu'tabiru ingkang mengambil iktibar. Maksudnya Gusti Allah niki lah. Al-mumayyizu kang bedakno, moho bedakno bainal hasani wal qabihi. Ing atase kang apik wal qabihi lan ing kang jember. Wa huwa lan utawi nakit niku wau Allah nggih menika Allah. Iya zat ning. Basirun niku zat kang moho ngaweruhi, ningali lah, ya weruh. Ae maksude mutaliun. Ya moho weruh. Wa muraqibun lan ngawasi li jami'il ahwali kados kabehane keadaan. Mboten nonton sing tersembunyi. Agar peteng terus gak ketok ngono, enak. Tutup-tutupane. Titik. Oh iya akeh yo. Situk padahal iki, Mas. Sok nemen-nemen wae. Kala ngendika sapa Abu Sulaiman, Imam Abu Sulaiman Ad-Darani, ngendikane tuba iku bejo-bejone wong utawa diartekno utawi ora apa-apa. Utawi bejo-bejone wong liman kaduwe wong. Utawi bejo bangete. Piye to, Mas? Kabejan lho, Pak, tenan. Piye? Kabejan. Tuba utawi kabejan ngono ya. Liman niku tetep kaduwe wong. Tobat kang sae lahu kaduwe man khotwatun wahidatun apa langkah kang siji fi umurihi ing dalem umure layuridu ingkang boten ngarepaken tidak menghendaki biha kelawan khotwah illa kejaba Allah ateng Gusti Allah. Duwe situk kuwi sipes. Wa ma'khudhu lan utawi sumber pengambilane menika pangendikan qaulu nggih menika pangendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Muadzin teng sahabat Muadz radhiyallahu an. Akhlisil amala yajzika minhul qalilu. Apa ya, Mas? Iya bener. Oh yujzi, Mas. Iya ajza yujzi. Akhlis kudu ngikhlasno sira, ikhlas-ikhlasno sira. Al amalanang perbuatanmu sapa apa yang ngamalin niku kudu berusaha ikhlas-ikhlasno wis, masuk ka ikhlas. Yujzi lho yo lha piye? Sabar ya ora iso, isane nyabar-nyabarno. Yujzi moko nyukupi kateng panjenengan minhu saking iku ngamal alkoli apa sing didik. Masa didik pokoke ikhlas. Lah iki aku yo mending akeh masuk gak ikhlas wis. Contone pembangunan masjid bendang mari. Wa qala lan ngendika asyairu sapa penyair. Apa bare, Mas? Heeh. Apa? Apa nek rojas? Rojas lak padha karo kala Muhammadun. Kala Muhammadun wa ibnu Malik. Fadun alan nasi ayatubu gak enak. Iki sore neh sapa? Ayo, paling cedek lho Pak Rojas season, Pak. Dari ke 6 tahar sing terkenal. Sing Far mus. Karo ya. Karo bare ya. Nganalisane nak dhek gak ketok aku kan. Ora ngomong kok ya. Yo nyari gak omong salah. Ayo, Par. Par ayo par. Dun alan nasi ayatu bu. Ndak kena. Jadi cendek. Fardun iku dadi perkara kang fardhu alan nasi ngatas menungso ayatu butawi yen tobat sapa menungso. Menungso kabeh bagiai bagak, ba ustad bagak wajibe siji tobat. Lakin natarkat dzunubi aujabu. Tapi sak temene ninggalno dosa iku iki ya papat-papat iki padha ya pinter sing goleki. Aujabu luwih wajib. Tobat iku wajib tapi ninggalno dosa luwih wajib. Pasabru lan utawi sabar fina ibadi ing dalem sakabehane ing dalem pira-pira blai. Iku sok pun soro. Sabar pas kena blai iku soro. Lakinna fautat tawabi ashabu tapi kelangan ganjaran, kepotan ganjaran iku ashabu yo luwih soro.
Wadahru fi sorfihi ajibun. Wadahru lan utawi mongso waktu fi sorfihi ing dalem lumakune waktu iku ajibun api ajaib. Waktu itu ajaib. Sampai saiki gono sing iso ngrumusno waktu. Nek waktu formal kan awake dhewe terus Senin Selasa Rabu Kamis Jumat jam 1 jam 2 niku waktu formal. Tapi nek waktu niku apa kenek dipendekno mlaku terus. Tapi wonten sing luwih ajib timbang iku. Lakin ghaflatan nasi sak temene laline menungso iku ajabu. Luwih ajaib neh, luwih aneh neh. Wa kullu ma lan utawi sekabehane barang qad yaji'u ingkang diartine apa iki sering kali apa kadang-kadang apa teman-teman akan datang. Ya, bakal tumeka lah intine. Semua hal yang bakal tumeka iku koribun cedhek. Pokoke sing bakal teko iku cedhek. Kiamat ku mulane diarani korib. Mergo bakal teko. Lakinnal mauta min dzaka aqrabu. Tapi mati saking mengkono-mengkono mayaji'u iku aqrabu luwih cedhek. Lakinna ya, Pak. Iya, lakinna. Lakinna iki nek. Kok likulen petuk. Lho, iku lakinna kabeh mendur, Mas. Lakinnal mauta min dzaka aqrabu. Mati saking mengkono-mengkono barang kang cedhek iku luwih cedhek. Maksudnya lebih didahulukan mungkin gitu ya. Wah, sik durung mari kono Allahu Akbar. Qaulu tapi pangendikane musuh syair wadahru fi sarfi ajibun ay maksudipun inna zamana sak temene waktu fi taghayyuri ing dalem obah abuhe. Oh, obah abuhe ya. Obah abuhe waktu. Bil umuril hadisati kelawan pira-pira perkara al hadisati kang nyar ajibun niku ajaib ajib wa an Anasin lan dipun riwayataken sing sahabat Anas kharaja sampun medal sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman suatu hari wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi akhidun niku mendet ngalap biadi Abidarin kelawan astonipun Abidar faqala terus ngendika sapa Kanjeng Nabi ya Abadarin wahai Abadar alimta apakah alimta sampun ngertos sampean anna baina aidina ing sak temene iku ing antarane asto kita maksudnya di hadapan kita di antara tangan kita itu makna kamuse niku di antara apa di hadapan kita akobatan utawi dalan angel mang ya utawa undak-undakan kau dan ingkang nemen angele layas adu ingkang boten munggah hateng niku akobah illa kejaba al mukhifuna sapa wong kang nek ngentengke koyo gak penak Mas. Maksudnya ndak duwe beban akeh ngono. Sidik bondone. Yo, sidik bondone ngono. Antarane penak. Ya, penak ngono wis, sidik bondone. Wong kang ya enteng wis. Gak duwe akeh-akehan wis. Gak kan beban. Heeh, kala ngendika rajulun sapa wong terus ana sing takon ngono. Ya Rasulullah wahai Rasulullah aminal mukhifina ana. Wis kire berarti wong. Iya. Kire. Ya Rasulullah aminal mukhifina apakah minal mukhifina tergolong wong kang apa Mas? Enteng. Sidik bondone. Sidik bondone mang ana utawi ingsun am utawa minal muthqilina termasuk wong kang abot. Akehan bondone kala ngendika a inda kata amu yaumin lek muskil kudu bondo Pak apa akeh tanggungane ya padha bejane ngono Mas iya ya Pak utang ngono maksudnya yo muskil ini ngono Pak ternyata nek kanggo syak ya shin kaf ya Mas muskil Mas yo muskilin abot mukhifin kere gak duwe bondo nek muskilin kan akeh utang ya Pak wong sugih tuh pakai utang ya Pak berarti wong gede ya gede pisan masalahe lha iya to ya ngono wong gede ya gede pisan masalahe siap dadi muskil monggo lah wong sugih akeh bondone akeh pisan utange biasa ngono biasa kala ngendika terus Kanjeng Nabi jawab inda kata amu yaumin ana ta indaka iku ing dalem ngersane sira ta amu yaumin utawi panganan sedina ndi panganan sedina apa ora kala ngendika sapa rajul na'am nggadah Kanjeng Nabi faqala Rasulullah terus ngendika sapa Rasulullah sallam wa ta'amu ghadin terus panganan nggo sesuk
Enek ora? Kala ngendika na'am enten ge sih. Faqala terus ngendika malih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ta'amu ba'dahu terus ben. Panganan kanggo ben." Pripun? Kala lah, mboten gadah kanjeng Nabi. Faqala terus njawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laukana indaka ta'amu thalathati ayamin." Waduh. Laukana lamun ana indaka iku ing dalem ngersane sira ta'amu thalathati ayamin utawi panganan 3 dina. Kanggo 3 dina kunta moko ana sapa sira minal mutkili setengah saking mungkang abot. Angel aduh ampun. Guru sertifikasi abot iki. Abot ampun. Iki panganan. Lah dia duwe. Lho iya iku pembelaane iso. Gara Rasulullah iki yo gak nerangno lho. Gak ora. Masalahe wong ki penghasilannya harian, apa bulanan ngono. Ada mingguan lah. Iki mingguan malah. Marine tas nyelem iki. Iki tahunan ono ya. Sampeyan kabeh nyamut, enek kabeh. Bulanan enek, 3 bulan. Muskil rasane. Ora iso. Ya Allah, muga-muga gak masuk lah. Untuk anu lah, penak-penakan lah. Ya wis gak ngerti ki enek, Pak. Apa? Besok mangan opo lagi baru gak roh, Pak. Yo, sampean pekon ta? Mulai cilik sampai saiki mangan apa? Sesuk iki sorone sesuk iki menune opo gak roh, Pak. Oh iya, nek nafsu ngono ya. Kata kuncine dhewe. Mboten muskil kula Gusti. Mboten. Mergo sesuk iki gak ero. Gak ero. Wis arep mangan kuwi opo iki gak ero. Gak ero, sing ero bojo. Bojo sing muskil. Kene mu teko, Pak. Bojo teko mbak iki. piye takoke? Pengen masak opo? Ndak Mas, aku gak tau takoni blas ya. Kowe itu ada masalah tadi, Pak. Kowe Mas. Gak tau, Mas. Aku soalnya aku kan ruwet-ruwetane gampang lho, Mas. Iya padha, Pak. Tergantung gampang. Kulo sing angel, gak ada asli. Kadane. Alhamdulillah intaha telas, Mas. Alhamdulillah. Setunggal nih padahal Mas nggih. Mboten kalih. Wal maqalatu tsaniyatu wallahu alam bisawab bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Papat siji. Tubi anu waladhdallin amin. Papat siji. Iya, papat siji meneh kae.